Kapan maju nih? Ya. Lagu kok gue nembuk caping. Anda emang mana kok jadi bojo dayang? Tanya, bawa kau yang gue bos begini tombok. Dasar poso seniman rana yang nanggap. Saya soal bodoh rana yang nanggap plus. Terus gamelan tek gasek ke. Arek ketipung ke dijilin yang biup rukun. Saya kepen nabla sih. Kanda-kanda barangnya yang nalari ke piye kaya tilik-tilik ya ora. Loh, kambing ada jahitannya pirang-pirang gitu. Ke piye. Itu agar nengah, ya Allah, dibucu ya. Agar ngene ini gur merengut. Ngomong lana, saya pun tengah-tengah. Ini tanggapan lah, hal-hal tak tukok ke anting-anting rong gram gitu. Kini sak gram jahe melaku kan ayo ngene iki yang ngrumangka awake dhewe to ngrumangka dhewe tidak sesuai dengan keadaan pun. Wong iki nek kesuran-suran ra ya ngono to. Linggoe kok iso guling ra ya. Jane kursine iki digawe apa ngono lho. Apa dilajah karo lentho apa piye? Awak kok apes. Wis dadi petani ya ora. Ndarap salahe farine gaglak wereng. Ada no gamelan sami ni kau ya tidal kape. Sesuai untuk tanggapan kayak kopi ya. Bucu ya orang itu es. Bang Ani ngantar ngetel radio. Aku di radio Star Star. Kalau Star Star sing so, we poro rawuh menunggu radio kau setor setor. Ijan pekok banget. Radio kau setor setor. Dan ada ini sebenarnya. Kok dijandalnya, wooo oh, lah ini yang jadi properti kurang tuku paku terus ngomong warung cendek ini sih ya ini setelah, mbak anak kujeng-kujeng miring. Yang dikatakan seniman sejati. Alah, seniman sejati apa lek? Aku
gamelanmu nih, gamelan dusun terus aku joget. Sampai aku jatuh saja. Merasuk loh, jiwa seni. Merasuk, merasuk. Sewani keluargane kaliren Ramadhan mau jogetan, wey. Ya, saya ini cik jemadangnya apa? Ya, sego. Sego tuh, lainnya apa orang? Lainnya. Apa ada posone, wey? Sampai ini sih ngono kuwi. Orang tak perkara apa bang ini loh. Saya ini uang murid kira, saya jari kaya loh. Kayak jomong pada tersenane, ya tak? Lha nek padha tresnane ya wis saiki paling tresno wae. Yo tangan dhewe ngono tresnane. Lha berarti kowe ora tresno kok. Ora, saiki wis ora tresno. Kata joke pitelelehan ngono. Sinten sing purun nggih? Mbok ande. Ah, ande. Ana entuk tanggapane Pak E ngunjure apa? Sapa? Kok iso iki lho? Banger bapake ndo gelang. Aduh, sesuk mulih sing. Lha mulih tanggapan aku yo payu sampean yo payu. Mangsane sing payu mung sampean kok. Lah aku mau dagangan, kok. Aku ki ngene lho, Mbok. Gagas cita-citaku dhuwur. Cita-cita dhuwur apa? Seniman yo aja mung ditanggap wae, lah gur dianggap ati wis biasa. Lah kan ditanggap apa? Kok kira aku ki ditanggap gendruwo apa? Yo ya wong sampean ki yo demek. Demen-demen ki. Lah iya wong ditanggap tanggapi ya uang menungso nopo. Nah saya kira uang uang aja sengsara, saya ini kepiye uang uripe ya udah kepepet. Sampai ini buat prihatin, iki poso ya. Aku ini Mario aja tuh prihatin. Nah aku, wes. Uripe ya mepet. Ngomongin sampai ini mau mulia pengalaman, bakal lupa lepo doa pak. Bakal lupa lepo kepiye tuh? Lah yopo. Oh lu tahu lu yang pengalaman. Assalamualaikum. Alah kok sih rung rampung sing padu barang. Aku kaya nyelo-nyelo. Aku kalau sampean iki muni-muni rung rampung. Lagi kelapu. Kok iso nyelo-nyelo. Assalamualaikum. Kok sih? Ngeyel kaya lo tamumu. Wes to aja disusu-susu. Sampean iki sing marake budrek mung jogetan-jogetan. Mangsa. Yo tamu yo ngopo jebambasan dong tak kon mlebu aja mlebu sik. Ono bali. Salahe lawang yo ora tak tutup. Lah ngopo dadak ditutup biar. Jare arep padu. Lah yo ndang diteruske saiki. Ora mung jogetan wae. Ora to wong padu kok ditontok. Eh, lawang sampean iki ning kene nyat nggo tontonan. Lah ya nek perkara padu ki ditonton. Assalamualaikum. Kamu kok ya blujusan iku kibon bori iki. Wong yo ora nanggap e kok. Ajalane leki. Ngono nang gawa bantuan ngono kok. Dada sesek kok teng ampek bodong. Jan iki ngopo to jare? Ngaya tamu. Aja keras-keras to, Bu. Lah yo, Gen, iki lagi erosi aku. Ngumpuli merapi, erosi. Saiki wis ora duwe-duwet nyawang wong lanang lho. Jogetan bendina. Ana pitul. Ana nek tak gawe utang, gak ngerti. Wis ora nyanyi bae, nyanyi wae tak takok iku, Pak. Seniman ki eksis ki perlu latihan. Ngono, aku sing muni-muni ki rumakno. Kowe ora ngerti to? Aku pengku ora ana lah tak dokoki handset to. Tak iso. Ha ben aku ngomongmu kuwi. Apa-apa omonganmu ora tak apa. Berarti ono aku nang ndi nggo handset iki lho. Handset. Ora ngomong-ngomong kuwi ya. Saiki piye ngene iki apa-apa wis entek honorane tak ge utang. Entek kepiye dinah grobok sik semono kok kae kok. Groboke sapa? Grobok iku ya tinggale dhewe ke kae-kae bengi. Hei. Jaya sing kudu dihormati. Oh nggih. Sing ndomak pecicilan. Mangsane. Eneng jaya iki diajeni mung sak malah padu dhewe. Lah kersane nyuwun pirang. Jare diajeni bareng tak nyang lagi to. Eh jaya ya wis. Wis rene, rene, rene. Ya sing ngene iki lho. Marake budrek. Panca-panca sedot. Iku andre ngono kuwi tenan. Jemaah. Eh. Ah, jemaah. Ini jemusku ya. Salah era ditotokke. Ya iya, kene cangkem. Lah kok keren lah. Aku mau. Tamune karo sing ndemah padha edane. Lah iya dengerin. Dengerin. Etek wae.
Jogja. Bukan nak merah untuk duit, menak. Mantap bukan ni gor duit. Hei, hei, hei. Jolingo, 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 jolingo. Badai kerasa aku menopo. Susu, susu. Susu coklat. Gila aku. Tak tekoni. Apa bedane ASI karo susu kaleng? ASI kuwi air susu ibu. Susu kaleng iki sing ning pabrik-pabrik. Salah. Lah piye? Susu kaleng. Iya. Heeh. Isine diombe anake. Iya. Ayo bapake kalenge kudu lanan anake. Heeh. Nek ASI. Heeh. Diombe anake. Tinggo ya ngono kuwi ngono. Sak. Orang gagas, maksud gue. Senimannya ni seorang ader di tangga, orang yang tanggapan ni semua itu orang saya ini di modal yang ganti ini malah anaknya keluarga minimal kan itu apa? Minimal layak nih, kue itu ramodot-modot dong, kue termasuk kena minimal pulak nih kue ramodot Bas, iya Bas, sampai kan juragan kulo yeah. Juragan gak di nopo aduh, mulak nerata untuk tanggapan pak, juragan ini sampai nopo mengkonok-mengkonok itu kan? Kue itu anak-anak yang berbuah. Oh, sama anak yang berbuah itu. Lah saiki kok kono kedara perasaan kok. Oh, nggih, Pak. Pak, kaya ngene kono ya, hem-heman. Landane loro. Landane. Lah wong bose kawasan gek suwek pinggire kok malah kono iki. Bes kapan? Ora wong sing ndelok lho. Sing ndelok kok ora perkara ngono, aku kulino ya. Ah, jaman ketokan pedanjo dadi kraja ya. Kene ya. Ya sewu, Pak De. Mboten njaluk napa? Karane menapa? Kula pun mboten tau munjuk. Oh, kono, kono. No. Pun disaken. Wis ora dijajas blas ngarakan tanggapan iki. Bos, ngene wae. Juragane lanang lagi ngantuk ben kene sing dibutuhke juragane wedok wae. Ayo dinggo ramon. Juraganmu kewes kowe. Kowe ane mung ngono kuwi. Ora ora kan jogetan. Lah kuwi napa kesambetan, Den? Sajake cepote kono. Oh, mbok menawa ora ora kena nanggap. Kulo niki anak kulo butuh sekolah. Kulo badhe ngambil duit. Kan sampean kan bos kulo ketoprak to. Lah nek anakmu butuh sekolah padahal anakmu ya ora sekolah ngono to. Lagi ini kan sampeanan bos, kudune kula ngambil dit to. Heh, nek bose sakmono rujine sepira? Ku becak kowe. Rujine padha wek. Arek rujine. Ha terus. Alah kaya roro. Ruji, kok ruji padha tek mi ruji apa to, Pak? Alah, wani piro? Ya tetap beda. Ya sini ini sahutan itu orang bunuh kebangan. Ya orang-orang tanggapan gak tepat-tepat. Selanggi kulau ini kok. Ya kan lu pokoknya kontok-kontok latihan kopi yang ini kok. Latihan orang disuguhi ya kali re. Ya lu masuk kok jalan suku. Oh jangan deh. Eh dong gue dewe-dewe. Ya latihan ini barisa. Ya iya kira les barisa ini latihan. Kok ya aku latihan suluk ya mentong aku. Ini rano tanggapan. Lah kan dokon nggo panganan dhewe-dhewe kan dadi. Monggo. Wah, tak nyepat. Ayo le. Apa tak? Jangan apa?
Mreget ya ngono iki lho. Tak kira gatel kaya wedhus kae. Wedhus iso. Tak kira wong edane dan benten sasi gagas. Monggo, wah, aja entuk tanggapan. Lah, kowe iki lho. Lah iso dibayar SPP anakku. Dalemipun Pak Mario gedang. Wah, piyai ini. Oh, genane arep kan dadak teko. Saniki mboten kru. Ayo sekolah ini perempuan nambahin bunek ku tak masa nambahin bunek? Coro-coro cuma ada tisu masa coro-coro gak mudeng aku coro-coro ini kene, gak usah bukan aku pun pun jangan kampung monggo pinara monggo alah ini mas kue kan barang lu jepang basan ini nunggu sing penak sing bayar sopo tiba-tiba Kali mempeng, sesok melebuk operasi. Operasi apa? Gue nolong Marsha E. Operasi. Di rumah sakit. Marsha E di bangkul mie saya. Mie. Alah, saya tak tega nih. Mie apa susah enak dipangan. Ayo, mesti larang gue. Ayo. Aku yang mau ngetakin, orang aku dagelan kondang. Alah, dagelan kondang rata payu. Yang penting yang kondang nih. Sampai ini kok tejo-tejo sulap sana. Walah. Keren dadak aku tejo-tejo. Bos kedobrak ini sastra nih. Tejo-nya lagi. Sastra aku wis renek. Enek iki tuh giem. Monggo. Kasih matur. Tejo suang tejo. Soalnya kedolan yang marper. Lambi ini pun lorak-lorak meniko. Tiang anyar katon. Penjaringan pun di dalam pun langsung tu nengang dados kekasih Diko. Ini gua belum cek tu kan. Brimas kula ni gua sing asli hilang. Oh ni irung sa brimas ni. Brimas sa irung kan. Sudah nyala nyala tadi bawa menang kau ni. Ini kok mampu kembang ini? Amar mati weh. Kok jajak lain nanggapi jenten mana ini? Monggo. Macam kepripun, pripun? Keten. Niki kula tebus saking dinangka kula saking bulan menika. Alam bulan. Oh, bulan. Bulan iku mesti cedak gondas. Tanggane Pak Dadi. Waduh, nate. Nek bulan nek rene ndas apa bulan ta? Warga menika setiap taunipun menika ngawontenaken syukur wonten kang saking Gusti. Kok kok basane setiap iki? Waduh, kula setiap. Kemudian setiap gondas. Adat saben. Kok setiap? Tiba-tiba ini. Ayo, aneh kampus ya gue terima pengiring dari setiap. Dosa ini buat pengiring. Oh, buat pengiring. Sampai dosa ini. Ini pada sengsoro lah sampe. Loro loh. Dosa ini udus, gue isen. Nek kono ki pengiring, nek kono rak sing diring ngono kan dadi. Meneng lho. Meneng. Sapa omong diantemi? Ya wis, sapa omong diantemi? Oke sih tak tanggapan. Oke. Sito. Aja diantem iki. Sing ngomong diantem iki main ketok gak sapa. Ustaz kok ora. Kuwi wis telat, mojone ngono. Monggo. Bedang itu anak dhewe yang matur nang kene. Basa campuran kula niki kesengsem kalian ketoprak ger. Oh, ngoten. Terus basa menika ingkang mengenang. Nggih. Komunikatif. Wah, kok dipandang. Lho, ngeten. Menika warga kula menika saben setahunipun ngawontenaken syukur wonten kang sanjung Gusti Allah. Oh, menika saking seneng-seneng warga kula menika akhir utawi telasing wulan menika rombongan panjenengan sedaya menika badhe kula tanggap wonten bulan. Budak iki tanggap. Rombong kira enggak ada kerupuk itu. Oh niki kesane apa? Badhe ngersakaken kuyon-kuyon ketoprak itu ta. Kagem halal bihalal. Menika saben. Dungoke ta. Nggih. Wis pindah bibar poso lajeng menika wonten halal bihalal. Oh nggih. Panjenengan sak kanca boten namung mangke ketoprakipun ger penari prak wonten mriku. Wah, wonten komplit kok. Wonten ning panarine wonten nang cilik romas barang kok. Oh, kuwi jenenge Mercy.
pamer busi. Nah, menika ngeten iki akhir bulan menika, kelas ikut bulan menika close pun. Rombongan komplit wonten panggilan kula. Ini jeneng kok dene gadah som lho. Genti guna ke masjid no. Aku ora melu-melu. Nggih. Mangke kula tenggo nggih. Lah alamate pundi kok? Gulan. Gulan oleh iki. Wis kan menika kok mongkon jebres. Nggih, nggih, nggih. Aku lha pun ngerawuh menika. Nggih, nggih. Aduh, dah. Tak kata-kata aja di dondomi. Oke. Lah iki kosek lampane napa? Genahke sisa no lampa kok lampane dalam garawe sampeyan mudeng seni napa mboten? Yo, ngeten. Lho sing menika lho sing ngen napa napa ngangge enak jenggo napa napa. Wah, niku kates. Nah, jinggol. Oke, saya ngerti. Minat jinggol Leno. Oke. Wah, oke. Mungkin saya Leno nih, kumawan. Ekstra ini pun, cakilan ya. Lo cuman. Nah, kok saya menang deh, cakil. Nempel pun jaringan nih. Nah, ini cocok nih, Bu. Cakilan nih, kumawan pun. Betul saya nganggir cakil semua. Bertamu 5 menit ya, kayak semua dengan ngerang. Panas. Eh, monggo. Eh, sip. Monggo. Eh, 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 monggo